Terus yen awan ratu yen mangan amarga tansah kelingan. betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja guyang-guyu Lali anak lali bojo lali wayah lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bajot apa wurung yen murung kowe tak gantung dur tenda aja to Mas malari apa malarindo sedina rasane sewindu ning awakku dadi lemu numpak dongkar lakune ngulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. waduh bapak alah waduh biyung anakmu Bapak ibuku lho kelo. kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Iya. uye kang lu kita ye ora bisa turu yen aman yen awan ratu yen mangan amarga tansah kelingan. betul kowe bener kandamu cahayu tak tunggu nora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja guyang-guyu Lali Oh, anak lali bojo lali wayah lali peto etong rasane wong lagi gandrung piye pilih bajot apa yen murung murah aku tak gantung aku mau kirim-kirim salam. kirim-kirim salam Gus apa Aku mau kirim-kirim salam buat sahabat aku terbaik di dunia dan akhirat namanya Siapa? Kang Yusi Di yang mana? ada di Bandung Selatan. Oh. Aku udah lama banget nih Kang Yusi, piye kabare? Kang Yusi Damang ya, Damang. Damang. Kan wong Bandung. Wong Damang. Bandung kan ngomongnya piye? kumaha damang Oh ya. damang Piye kabare Kang? Sehat yo. Sing penting aku ndongake saka kene Kang Yusi diparingi sehat. min Amin. Siapa sih yang lagi mantengin PWKS apa wae? Banyak. Ada bocoran nggak? Aku lagi nggak banyak nonton nih. nggak tahu nih Mas Olin biasanya ditampilkan Mas Olin di siapa, monitor Mas? tapi nantilah boleh lah Ya wes. tindak sih Malaria apa malarindu sedino rasane sewindu ning awak marah
kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung neng karung kebacut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke kampung sakit